Ya. Ramai itu sapa wong sing ora kangen. Iya, Jan. Mbak, wilih jenggah ngerapi pas gotong kita ke. Atuh bojo pengen turu angel meren. Kancilan kok. Percaya aku kancilan. Kuat no hatimu wong ayu enten nono dudoku. Eh, kok ndongake awake dhewe dudo amin. Eh, rabi wae urung awer. Bersama Evan Nada. Oke, okay. Spesial Mbak Siti. Yuk. Audio production Trisna video syuting. Iya, Cam. Layangmu tak tompo wingi kui wes tak wocong opo masuk tekaku. Family Audio Production Trisna Video Syuting. Hey. Ayo mata maju. Pengen turu angel mere kacilan
Batara pengen weruh percaya aku kuatno atimu wong manis tak enteni randamu umpama tangan dadi no.